Sekolah video. Wis suarane. Guys, plek kabeh iki. Ya langsung video ini lho. Inputnya suara ning video ini. Iya. Ini foto lawas sih. Aduh, ini apa nih? Ini pas aku nang kono. Di awuran wae jeneng ngawur dhewe. Masa? Dhewe ora ngono. Ya aku awe. Pas kerja aku. Mau tak di jai susu. Ini anu kan beda cerita. Cerita apa? Ora pas nganu wae pas. Apa? Biyen kayak apa? Workshop kantoran lho. Gak usah keatoran ini jarang Mbak Nunung. Kan awal muncul ini ngono ta. Awal muncul aku nang kono. Itu Apa? Kayak motivasimu kuwi apa? Apa mergo dijak dilele Celaya yuk apa? Channel nonan. ora nek kae kan kae pas dek pandak koyo oleh nomor nang ketoprak Ora yo. si sapa aneng aktor wanita terbaik kae sapa? Boleh li. Nah Lili toh. Nah kae kan pas momen kae kan aku yo bareng ngetokke ketoprak kae. Awalnya nang desa ditarik nang kelurahan. Ditarik nang kelurahan intine. Nah, nang kelurahan kuwi mau kan ya nek saka kecamatan bareng do ndelok to. Nah, kuwi awal-awal wong kaya wong pelayanan nggon kecamatan kae. Dilalah pas ndelok ngerti to. Nah, bari kuwi ki aku legalisir kakak biyen sih anak kecamatan. Nah, kecamatan iso legalisir kakak KTP dan keperluan tak golek gawean to. Nah, terus bare kuwi aneh lah nang kono Pak sapa kae tali aku. Oh, lah iki wong Triharjo to. Heeh, Pak. Ya wingi melu Pak sing pandak ora wong siangan to sing oleh nominator ngono. Aktris terbaik Boleh li wong siangan. Wong siangan to Triharjo to. Aku ora ngerti Pak nek kuwi. Lah mosok kowe ora melu kuwi ngono. Mboten Pak. Yo di Terus bari kon melu. ora takon oleh Triharjo kok apa sing melu ngono. Yo nek wong siangan yo kuwi mau sak ngertiku ngono to. Triharjo wong siangan kuwi Lili kuwi sing dimasuk. Terus bari kuwi kan bari nang kelurahan aku. Jentine ngecapke apa ngono to. Takon karo staf e kono. Intine sik melu kuwi sapa wae Pak? Ya kancamu barang ae to, Sela barang ae to. Nah, Sela kan kanca Karang Taruna. Sak kelurahan kok ya. Sak kelurahan nek Sela kan kanca sak divisi nek jaman semono. Sik divisi seni budaya to kerep yo intine kerep awar kerep ketemu kerep gawe project tinggo ngisi kegiatan kuwi ngono to. Takon Sela. Nah, nang ngene Sela lagi kalian kuwi iya yo, kuwi yo seneng karo ngono kuwi yo. Ayo to Salvi to. Lah aku yo rango aku iki mek gur dijak ngono. Lah karo sapa wae. Ya kene aku Mbak Lili terus Mbak Riki. Oh, Riki kae yang anu kayak Cengkiran kan dia siangan. Triharjo. Berarti sewetan ra ono. Yo ora, sesuk wae nek misale wis ana meneh to, tak kabari. Nah, kuwi didalah. Bare kuwi koyoke corona. Oh, berarti kuwi. Wih, berarti wis suwe banget, Bro. Berarti kowe wong oleh nominasi kayak iki 2018. burung sadurunge 17. mbok nek ra 17 16.
kok kan aku urung rabi gitu. Wong pasangane Lili iki aku soalnya. Nah kuwi terus bareng kuwi nganu enggak apa enek kegiatan meneh kaya iki ya mungkin festival ya cuman saya lali ra ngomongi yo enak bari lah carane mlebu piye nek misale ngono kuwi sakjane piye yo ngene kan tahun ini iya ra omong aku. nah terus bari kuwi intine eneng kak aktoran kae yang iki sok enek program iki iki kesempatan nek misalnya kowe meh arep gabung ngono ya wis aku melu ra mbiyen udah barang melu to udah ya tak takoni aku emang kudu dijak kok karo Tata ngono Devita Devita yo sak kelurahan ora nek kuwi Catur Harjo to nek udah kan kanca STM wih kuwi sak umuran Ruda lho sak umuran ya tuh sak kelas aku udah iki tak pikir yo leran piro ngono ya udah iki asem wis kuwi udah kan yo anu melu kuwi terus bari kuwi pas kaya aku yang ngeruda anak kegiatan ini mbok aku dikandani hut nah pas kuwi salah karo udah ngabari anak ke aturan iki mulai makan bareng ya wis pas biyen katanya pertama kali nang Wijerjo to kae nah kae melu kuwi aku kan Lili yo si ono kae pas ke aturan pertama si ono urung rapi deh urung meh di Jakarta kuwi udah yo meh kae iya ya udah rapi terus bari kuwi nganu ya wis info pas lo mangkat ke orang kae asline wis rada suwe nah kuwi ya nek ra dikandani karo pelayane mbuh bagian apa tapi pas nang posisi kuwi pas nang posisi nang nggon pelayanan lho kecamatan ya nang kecamatan kuwi nek ra salah legalisir kuwi nah kuwi ngomong kok ora melu sing pandak wae lah pono ketoprak pandak mesti wong tuwa ngono ta ngono ku mbiyen ora yo wong sik anu nom terus bar kuwi ngandake sela kuwi yo ngandake sela ro dhewe terus bar kuwi takon yo melu kae gabung kae lagi ngerti ku jebul lho karo 17 gitu iki 16 yang antarane 16 kok 17 kuwi karo teater pas dek nang nganu sik ndi teater nang isi karo workshop ya ora le nganune ya oleh nominasi kuwi soalnya ini bareng ya bro gitu kepen antarane festival teater karo festival ketoprak iki apa pendak tahun ini kan terus nek aku mbiyen jarang melu sing teater aku terus nang isi kan udah melu to udah melu bare kuwi cerita bareng anu iki intine bar teater iki bae kuwi kok ora mung karo hut karo aku nek misale nek kegiatan kuwi bisa orangnya pas pentas ala-ali aku cowok nah kuwi saiki ini iya mbak pasca kowe melu workshop kuwi kanggo musim pemula kuwi kan ibaratnya ya mungkin wis nggawe beberapa event ya terkait kuwi misalkan pertunjukan kan ibaratnya wis apa tahu ngalami tapi untuk ngerti jebul ono pembedahan sadurunge pentas bareng iki ono workshop kantoran iki sing isine engko macam-macam ya ono gestur dan segala macamnya lah. Setelah ngerti kuwi njuk apa ngalami oleh
oleh apa ya melu workshop-e bareng kuwi kanggomu sing ya taruhlah pemula kuwi mau kuwi apakah njuk muncul semangat meneh apa tambah wah aku iki dalanku iki apa ya wis aku wis menentukan wis aku ning kene terus oh piye setelah ngerti duniane ku ternyata yang menyenangkan dan apa Jare Ya. sapa menyenangkan? ya ibaratnya ngono kuwi lah ibaratnya taruhlah ngono kuwi Jadi semenjak aku melu rasa penasarannya tambah meneh. Malah tambah meneh. Pada misalnya bar step iki apa kejutan apa lagi nih kan ya. Kejutan apa lagi nih. Nah, sedangkan karakter apa workshop karakteran kan sesuatu yang baru. Kanggoku lho. Kanggoku sesuatu yang baru. Nah, iki sanek ngene iki nang dunia pertunjukan iki apa ana apa wae to jajake. oh tadi Timbul pertanyaan meneh malah. Jadi orang sarane luwe jeru meneh luwih jero meneh. Ale yo asine aku pun terpapar workshop kuwi iki lagi kae lagi berarti ngerti ternyata sadurunge maca naskah soalnya treatment-treatmentnya sak biyen-biyen iki kaya KKP teater barang iki langsung latihan pertama ngomong ke konsep pemanggungan misalkan yuk langsung didepi naskah jadi kuwi memang ket awal awakmu ngono kuwi ket awal mbiyen ngono kuwi nah nek aku mbiyen sing tak goleki ya asline sebelum pemanasan sebelum patok naskah kuwi mau jadi pertama aku terjun nang pertunjukan sing tak awali ngono kuwi Mbah sing tak alami ngono kuwi dadi mbiyen pertama kali aku pertunjukan kuwi nganu adegan ada di lumut cuman ora digawe ya di intine digawe garap meneh karo ya kuwi karo Mbak Rani kuwi terus bare kuwi nganu aku terjun nang kono pas begitu terjun ki ya pas awal pertama memang maca naskah maca naskah digo mengenal intine mengenal karo mungkin biyen enek ya Mbak Rani karo Mbak Lia jenenge kuwi goleki iki cocok dadi apa digo apa jenenge kuwi ya penokohan casting iki pangune dadi apa casting kuwi nah begitu terjun nang latihan sing sebenere intine wis oke Tian kuwi dadi Yu Kangkang pas kan dadi Yu Kangkang kuwi dadi Yu Kangkang oke nah bar penunjukan kuwi mau casting rampung kuwi mau mulai latihan to sing karo perane dhewe intine nah sebelum mulai maca naskah kuwi mau nah kuwi enek pemanasan kaya kuwi mau sing tak alami pas karo Mbak Nunung ki padha karo sing wis biyen pernah tak alami Mbak Rani kuwi nah kuwi nah nang kono kuwi nang kaatoran kuwi mau nang workshop kuwi mau langsung ketemu lah iki sing tak goleki step iki lah kuwi kan lagi step pertama cara dene iya step pertama sing tak goleki kan memang kuwi ngono lho step selanjutnya untuk aku menyampaikan nang kanca-kanca misalkan aku nggawe pertunjukan iki kepiye nah sing gawe penasaran kuwi mau kepiye carane supaya nek aku nerapi padha karo sing diterapi Mbak Nunung terapi karo Mbak Rani ning aku sik menyampaikan nang kanca-kanca iya nah kuwi kan mesti enek treatment dhewe to cara dhewe to nah kuwi nggo numbuhke semangat kanca-kanca kuwi nah kuwi nah selama iki aku melu nang dunia pertunjukan entah kuwi sing tak gawe dhewe apa aku melu nang apa BKKF apa FKKB nah kuwi kan enek macam-macam sing tak elong iki treatmentnya enek macam-macam to dan salah satu sing paling kepenak tak tampa dan mangkat kuwi ngerasa seneng kuwi sing model kuwi mau Mbak dadi enek pemanasan sithik entah kuwi nggo pemanasan dinggo artikulasine dinggo gerak tubuhe kuwi ternyata yo nganu kanggoku sing ngalami kuwi mau luwih menyenangkan sing kuwi dadi arep mangkat ki wis wah kuwi enek apa meneh ya tanda tanya nih kuwi enek apa meneh ya iki
Nah kuwi malah jadi intinya aku setelah melu workshop kayak ada rasa penasaran baru. treatment step apa meneh sing Step, oh. kudune yo mungkin secara ideale ngene iki lho. Heeh. Ngono kuwi. Heeh. Kalau nek aku ki yo aku mau ket mbiyen awal-awal aku melu sing jenenge yo seni drama mau pertunjukan sing nganggo dialog ngono kuwi yo ujug-ujug langsung dituki naskah. Nah, kon maca. Mungkin kowe iso bedake antarane langsung dituki naskah karo treatment sik diterapi Mbak Nunung kepenak endi? Nah, mung maksudnya menyenangkan endi? Nek nggon menyenangkan karo orane iki piye yo, Bro? Aku rung iso biji penak sing iki, sing iki ra pati yo. Soale yo aku awal-awal mbiyen melu iki begitu dituki naskah. Heeh. Mbuh sik omong sutradarane apa mbuh sapa? Heeh. Dadi aku le ke-trigger iki kowe belajar jadi orang lain. Wih tantangan anyar iki kanggoku. Oh malah nek awakmu ngono kuwi. Nek arep goleki seneng karo orane terus golek treatment apa sing cocok kanggoku dhewe lho, maksudnya sing kuwi sing tak nggo iki. Aku rung iso. Soale aku misalkan ning tingkat kecamatan ya kelurahan, kecamatan, bahkan kabupaten, bahkan provinsi pun iki langsung iki lakon iki dino iki apa pertemuan pertama sesuk lakon ngene le pentas ning endi nyo saiki nyoba maca langsung maca dadi kanggo sing wong awam iku pada waktu itu ya aku anggepe ya mungkin ngene iki nganune apa treatment sing seharusnya apa mbuh jenenge mbuh istilahnya tapi pada waktu itu kuwi sing tak akhirnya tak alami ta. Akhirnya ketika misalkan aku dilalai ke dapur ning ngarep yo kon nggarap ya kuwi ya terakhir kuwi. Nyoba maca. Nah, ketika pas Mbak Nunung teko dengan treatment anyar bahwa iki lho sadurunge kowe maca iki ana step-step sing kudu tok lalui. Iki ngene iki sih ya. Berarti yo karo olahraga ya pemanasan. Ana pemanasane, ana njajal mbayangke sih iki tok respon apa iki gelas iki ben supayane ora dadi gelas misalkan. Ngono kuwi to. Ana proses mbayangke, ana proses ternyata sing tak lalui mbiyen kuwi iki apa nyekip akeh banget proses sing kudune dikenalke ngono ya. Ya mungkin nek misale sing kaya tak alami kuwi wis kok kene kuwi wis beda to intine. Wis beda to. Saka apa sing dadi penasaranku karo apa sing dadi penasaranmu kan beda. Mungkin ya nang ngono. Dan mungkin saya tau alami kuwi nggo profesional oke, Mbak. Misalnya wong sik wis iso ya oke. Cuman nek aku kan ngiloku piye yo? Ngiloku iki salah terapi nang desaku. Tak nggo bocah-bocahku sing notabene wong iki ora kenal kuwi, ora ngerti kuwi. Ben piye carane wong seneng. Terus bari kang kono iso gawe karya. Seko sik nul-putul paribasane ora bahkan mungkin bisa dibilang ora minat ya nang kono kuwi. Piye carane ben iso kuwi. Nah, kuwi mergane mbiyen sing aku golek cara-cara. Bahkan aku mbiyen sempat golek YouTube nang ya intine sosial media carane sebelum maca naskah kuwi mau. Kaya sing tak alami karo Mbak Rani kuwi mau. Kuwi nang YouTube ora ono, Mbak. Nang YouTube nang kuwi ora ono. Oh iya. Kowe iso goleki. Kaya cara dene gawe aku kelingan yo mbiyen nganu. Intine nang pas durunge latihan ki a i u e o ngono kuwi. Ngasek ngumpluk pas karo Mbak Rani iki. Nang ngono kuwi nang tak golek nang YouTube model-model ngono ora ono, Mbak. Iya. Ora ono. Nah pas dek begitu ditinggal kuwi maksudnya Mbak Rani ora kenceng nang dunia kuwi meneh.
intinya nang pemuda ya serata senior toh intinya. Iya. Jadi mungkin dia ingin step sing nang intinya tinggu tenanan ngono lah, maksudnya wis tutup ngono lho. Nah kuwi wah aku bingung goleki piye carane iki nek arep takon terus kok ya kewo ngono. Karena dia juga punya kesibukan dhewe toh. Nah kuwi dan intinya lah aku goleki treatment ngono kuwi ben supaya iso tak terapkan nang desa intinya. Iya. Nangane bocah-bocah nggonku sing ora Notabene memang ora kepapar. dan ora melek bagian kuwi mau. Bahkan ora minat kuwi mau. Ben supayane aku iso gawe karya nang desa dhewe. Tur cah-cah iki nglakoni seneng. Iya. Kuwi Ya kuwi aku dhewe pun ya kuwi mau aku ra iso biji piye. Wah, penak sing ana step-stepe sadurunge maca iki. heeh. Soale aku ki bro, nek kon terus terang aku ning ngarep ki asine juga tanda tanya aku dhewe. Maksudnya aku ki saka skill ibaratnya ki aku ki urung tau ndek prestasi lho ibaratnya. Pemeran opo lah. Cuman dilalai wae ning wis tau terlibat ing kabupaten, terlibat ing provinsi, terlibat ing gini. Menang pengalaman ya. Dadi kuwi mau tak rangkum dan aku meh arep gawe treatment tinggo maca iki bocah-bocahe urung ana sing wis ana sing ora ana sing kepiye mau aku ora kepikiran tekan kono. Soale nguyake adalah iki wektune ora iso duwe wektu sing dawa. Ora model memang iki wadah sing berarti ana payunge kaya sanggar apa. Dadi berarti cah selo sing pengen gawe karya ya wis ayo ya wis dilalai aku dapuk ning ngarep ya sak kecekel ku akhir. Ning mungkin treatment kuwi sing ketoke kudu diterapi ya, maksudnya sing ade kudu pemanasan sik sadurunge maca, sadurunge ngerti iki nadane kudu dingeneki iki. Berarti kan kudu bocah ki atau aktor ki kudu iso mbayangke sik to. Kudu iso mbayangke bener. Menerjemahkan saka teks ning laku ki mau kan butuh proses to. Iya. Nah, kuwi sing ketoke kudu dibedah gitu. Nah, karo ngono Mbah. Awakmu ngomong nek misale nang kabupaten dan ya mungkin nang kecamatan ya. Di debit teks, ya kowe dadi wong liya ngono ta ngene. Aja dadi wong liya. Dan nek sik tak tampa aku mbiyen pas awal begitu masuk nang dunia pertunjukan drama kaya ngene iki. Kowe tetep Tian. Kowe iki Tian. Kowe nang kene peranmu iki ya katakanlah Yuyu Kangkang. Kowe gawe versi iki apa maksudnya kowe Tian gawe versi Yuyu Kangkang. Iya. Jadi sik nang kono iki aku tetep merasa aku. Tapi mengko intinya disetir karo sutradarane mungkin ya. Sutradarane ben supayane aku bisa dadi karakter kuwi ngono lho. Iso nggarake karakter kuwi dan nang kono ki ya piye ora intine ora merubah cuman malah menambah. Ya menarik. Soalnya sing tak ngerteni kuwi sing tak tampa lho. Sing tak tak oleh kuwi. Dadi ketika misalkan aku wis oleh dapukan iki dadi sapa lah. Dadi Tumenggung.